ولهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين به نستعين على أمر الدين والصلاة والسلام على الأنبياء وعلى آله وصحبه. قال سبحانك لا إله ما علمت إنك أنت الصمد فاخلق تتم حقوق ربي زدني منافع وسكنا. قال المصنف رحمه الله تعالى به ونفعنا وبعلومه آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. Wa'atu lan paringo sira kabeh ehuna ing ima ujurohuna ing piro-piro opae atau angka si ima bil ma'rufi kelan bagus ai uktu tegese awe sira kabeh una ing ima awe muhurohuna ing piro-piro mahari ima alal adati ngatasi pengadatan al jamilati kang bagus indal mulob mutolabati nalikane nakeh min wiri mutilin saking tanpa ngendi-ngendi itu nunda. Muhsona diuntur hale piro-piro kang ngerekso toka rekso ai afa ifa dikesi piro-piro kang ngerekso ngerekso ani zina saking zina. Wahiyau te muhsonat iku halun hal mimmaf uli fangkihun saking maf'ule lafat fangkihu hunna niku tadi roi muhsonatin wairu musafihatin tur ora kang zino wairu musafihatin tur ora kang zino ay wairu mu'jirotin dikisi ora kang nyewaaken menyewakan nafsa ing awa e ima ni mu'jiro atau ima ma'a ayi rojulin sarta nendindini wong lanang dimawon niku aroda kang ngarepaken sapa rojul apa ayun niku ha ing mukjiro atau imak balik wau wala mutakhidati ahdan lan ora piro-piro amat kang ngalap kangalap sanak raket olo jadi kerabat yang jelek ora piro-piro amat kangalap sanak raket kerabat olo niku sanak raket elek olo wairo mutakhidatin tegese piro ora piro-piro kangalap ngalap akhila aing piro-piro sanak raket kholil akhila sing muayyanina kang si ayana muayyan muayyan muayyanina kang tertentu kabeh sing yajnuna kang podo zino kabeh sopo akhila zino bihinna kelawan amat atau ima niku sirron kelawan liri apa samar atau rahasia sirun kelawan samar atau rahasia faida uhsinna nalikane den reksa sapa ima ai se uhne karepe uhsinna nalikane den reksa sapa ima
aizu witna tegese den rapi akan sopo ima dengan dinikahkan kan melemohson dijaga. Wakoralan moto sopo Hamzah wal Kisai wa Abu Bakrin bil binai kelawan mabni lil faili marang fa'il. Ora uhsina tapi faida asona. Ai aslam nate kesi selamat sopo ima nalikane selamat kamakola sopo Umar wabnu Mas'udin wasuk biniku wanahi wasadi imam niku fa'in ataina lamun nekani sopo ima bifakhisatin kelawan zino ai fa'in fa'alna tegese lamun nglakoni sopo ima zinan ing zino nggih ya fa'alaihina mongko iku wajib atau melarat ing atase ima nisfuma utawi separone perkara had alal muhsanat ing atase piro-piro wadon muhsan berarti separo dari perempuan merdeka ai fasabat nuli tetep alaihina ing atase ima saran ing dalam syara'i apa nisfuma separone perkara nggih khat niku alal kharoi ing atase pira-pira wong merdeka sing al abkari kang pira-pira kang prawan nisfuma niku minal adabi nyatane siksa e al khat ditegese khat dadi khate separo nah siji niku 100 separone nggih 50 jilidan fayujlatna nuli den jilid sapa ima khamsina kelawan 50 anak wong biasa selain hamba saya kan 100 pukulan 100 jilidan kalau separo berarti 50 wayukroina lan den buang sopo ima atau ima amat niku nisfasanatin kelawan separone setahun 6 bulan beri kama koy perkoroh wakang utema iku kadalika koyo mengkono mengkono fayut silanda ilah koblal ihsoni demsak durungi karekso rumbi bujun wahadil ayatu utekla ayat iku bayanu adami tafawuti khadihina mertel akan oranane bedane toka ce'e khatihima bil ihsoni kelawan karekso dengan mohson gisama mawon 50 katafa uti khadil aro haro iri koyudini kace'e atau bedane khati wong merdeko Fatah fi ful haddi mongko utengen tengateng tongkringan akan had iku liriki krono are kaulo alasannya rik nih maka diringankan yang asalnya 100 meleh separo yaitu 50 dalika uteng mengkono mengkono nikahul nikahul ima nikah karo wadon amat niku nikahul ima ini ka ing pira-pira wadon amat iku halalun halal halal liman keduwini wong khosya kang wedi sapa man al anata ing zino man mingkum halir tetep saking sira kabeh karepe al anat ay al dororo tegese bahaya asyadida kang banget fil azubati ing dalem ndudu atau nyenggel bisabki kelawan bronto bronto asyadidi kang banget sangat nopo niku penasaran bronto fa innahu kronos duni kelakuan kukot yuh malu yah milu terkadang dorong fa innahu kronos duni sab kisadit niku
Kronos duni sabis sadit mboten mawon. Iku kot yah milu terkadang dorong atau gelemakan opo sabku sadit mendorong ala zina ing atase zino. Wakot yu adi lan temen terkadang nekaaken opo sabku sadit ya menghantar bil insani ing menungso ilal amrodi marang piro-piro loro asyadi dadi kang banget. Jadi bronto atau penasaran yang sangat itu bisa menyebabkan seseorang sakit parah asyadi. Wa antas biru utawi oleh sabar siro kabeh. Wa antas biru utawi oleh sabar siro kabeh an nikahil imai saking nikah ing pira-pira wadon amat iku khairun luwih bagus bagus lakum kedune sira kabeh. Jadi sabar ora kesusu ora kuat ngempet langsung nikah amat ora kuat ragate niku lho dengan menikahi perempuan merdeka. Jadi andekan sabar ndak nikah dulu iku khairun lakum. Nopo kok bagus lima krono perkara ada hal-hal sesuatu fi nikahi hina ing lem nikah ing ima bayane ma minta ridil waladi nyatane mento akan wana anak dibawa diarahkan liriki marang dadi kawulo. Jadi anake kawula kan kawula ngoten nggih. Wallahu de Allah iku ghafurun kecuali saite mati niku jenenge waladul niku ya. Merdeka. Nek saite mati kan anake merdeka. Ya. Jadi anake amat nggih lahir hamba sahaya amat juga kan. Jadi mengarahkan anak ke apa? Ke atau menjadi boleh menjadi hamba sahaya katembang. Wallahu ta'ala iku ghafurun dat kang akeh ngapurane rahim muntur kang welas asih. Bibahati kelawan oleh menangaken Allah mempersilahkan perbolehkan laku marang sira kabeh diolehne fi nikahil ima ilm nikah pira-pira wadon amat. Wa ingkana senajan to ono opo nikahul ima ono iku yuk adi meskipun dengan nikahi hamba saya perempuan akan menghantar atau menyebabkan berdampak anaknya adalah menjadi hamba kan ai ila irko kilwaladi marang dada akan kawulo ing anak ya. Ma'ana hada sartani setune kiki irkok iku yakta dinatapi apa hada natrapi alman aing nyegah ngelarang minhu saking nikahil ima ya. Lihtia jikum krono hajati atau budwe sirokabeh ilaihi marang nikahil ama ima nikahil amat atau nikahil ima. Fakana mengko ono apa zalika mengkon-kon ihtiyaj niku ihtiyajikum iku min babil maghfirati setengah saking lawang ampunan pintu ampunan tidak hilang. Fakana apa dalikam kon ihtiyaj hukum ileh ana iku mim babil maghfirati setengah saking babe pangapura warahmatilan welas. Yuridu ngarepaken sapa Allah Gusti Allah liyubayina drapun mertelaken sira kabeh apa liyubayina drapun mertelaken sapa Allah laku marang sira kabeh mertelaken maing perkara
Wa kang utawi ma iku khofiyun samar samar angkum saking sira kabeh mimmasolihikum saking pira-pira kebagusan maslah sira kabeh wa afadil a'malikum lan pira kemaslahatan kamu juga keutamaan amal-amal kamu wa afadil a'malikum lan pira-pira utamane ngamal sira kabeh wa yahdilan nudhakan sapa'allakum ing sira kabeh sunan alladzina ing kelakuane wong akeh sunan alladzina ing kelakuane wong akeh min qablikum kang tetep saking sadurunge sira kabeh ayur sidu tegese nudhakan sapa'allakum ing sira kabeh dituduhne toro ikol ambia ing pira-pira dalane atau jalure pira-pira nabi wasolihin lan dalane wong soleh kabeh diarahkan ke situ kenapa litaftadu drapun manut atau anut sira kabeh bihim kelawan solihin sepomoke ambiya sholihin bihim kelan ambiya wa sholihin fakullu mati saben-saben perkara fakullu ma mongko utawi saben-saben perkara bainallahi antara Allah Si. Bayana kang was mertelakan sapa Allah Gusti Allah. Ngaten. Fakuluma mongko utais kabehane perkara bayana kang was mertelakan sapa Allah Gusti Allah. Tahrimahu ing harame ma wa tahlilahu lan halale ma. Lana marang kita minan nisa inyatane pira-pira wong wadon. Yokana mongko ono kana mongko ono ono Allah dita minan nisa'i iku kana fakullu ma bayyanallah tahrimahu wa tahlilahu lana minan nisa' iku kana ono opal hukmu hukume ono iku kadalika kaya mengkono-mengkono tahrim wa tahlil fi jami isyaro ing lemes kabini bifas syariat wal milali lan piro-piro agomo wayatubu lan rimo sepoloh wayah diakum wayatuba lan rimo sepoloh alaikum ingatah siro kabe ida tubtum nalikane tobat ngenimo tobat di wal di moto bato do di moto baca po Allah alaikum ida tuktum nalikanya tobat siro kabeh ilaih marang Allah ta'ala mursa po Allah amma sakim berkoro ya kau kang tumibo opoma minggu malih tetap saking sira kabeh bayane ma minat taksiri nyatane pepeko fi muraati syara'i ing dalem ngrekso pira-pira syariat syariatnya ndak dijaga wallahu ta'ala iku alimun dat kang ngudaneni ai bi ahwalikum lekesekan bro tingkah sira kabeh ya Allah hakimun tur kang wicaksana fi kulli ma ing kabehane perkara yaf'alu kang agawe atau nglakoni agawe atau nglakoni sapa Allah nggih ing man bikum kelawan sira kabeh wayah kumulan ngukumi sapa Allah alaikum ngatasi sira kabeh wallahu ta'ala iku
Wallahu te Allah ilang tulisane. Wallahu te Allah iku yuridu ngarepaken sapa Allah ayatu bayen to nrimo tobat sapa Allah alaikum ngatasi sira kabeh ayata jawaza teke Singapura sapa Allah angkum saking sira kabeh khina harrama ngem ari kali ngarepaken sapa Allah alaikum ngatasi sira kabeh ngaromaken azina ing zina wa nikahal akhwati lan nikah ing pira-pira dulur wadon minal abi saking tunggal bapak. Jadi dari jalur bapak niku wa nikahal akhwat lan nikah ing pira-pira dulur wadon minal abi saking tunggal bapak wa yuridu lan ngarepaken sapa alladina wong akeh yattabiuna kang manut sapa alladina nuruti karepe yattabiuna kang padha anut atau nuruti sapa alladina asyahawat ing pira-pira kesenengan seneng syahwat fi nikahil akhwat ing lem nikah pira-pira dulur wadon minal abi saking tunggal bapak wahumutawi alladina niku sapa alladina iku al yahudu wong yahudi wafizina lan ing dalem zina wahum utawi wahum utai alladina iku al-yahudu wong yahudi wafi zina dalem zina hum utai alladina iku al-fajarotu piro-piro fajirun fajarong piro-piro jalan kang sempit atau kang rupek ini. Wahum ni wahum uta alladina iku alfajarotu piro-piro fajirun fajaroh ni jamak taksir piro-piro wong kang lacut wa yuridu alladina yattabi'una syahwat antamilu yen toh condong sira kabeh condong melan kelan condong adiman kang agung. Buktine napa niku piwa fakotim kelan oleh nocoki kelawan nocoki piro-piro apa nocoki alladina oke sepakat niku alastihlalil muharramati ngatasi ngalalaken perkara kang den haramaken fi qolil yahudi lem dawe wong yahudi dawe ngeten ana nikahal akhwat dunia nikah yang berprodulur wadon minal abi saking bonggal bapak iku halalun halal fi kitab bina inum kitab ingsun wa alat tiba isyawatilan ingatasi nuruti atau nganut piro-piro kesenangan. Jadi syahwate dilampiaskan kabeh. Fa inna zani karena sedune wong kang zina iku yuhibbu demen seneng sapa azani
ayu srikaya ento nyekutoni hu ing zani nggih senjengene wong maksiat nggih sama. Jadi wong lain juga melakukan fizina nyekutoni hu ing zani nyekutoni sama fizina ing zina sapa ghairuhu liyane azani. Dihilang. Apa sapa ghairuhu liyane zani? Napa kok ngoten? Liyufarriko se farroko. Liyufarroko drapun den bagi. Bin podo lei pisuan ngoten. Apa alaumu pinadan penacat bin kebagi oleh bagian karepe alaihi ngatasi zani wa ala ghairihi lan ing atase liyane zani sing melakukan yo dicacat wong liya sing ora melakukan sama sekali yo dicacat. Yuridu ngarepaken sapa Allah Gusti Allah ayu khafifa ing ento ngentengaken sapa Allah angkum sira kabeh fi jami'ah kami syar ing lem kabeh ni perokum syara contone kaibah hati nikah khil amat kudu menangaken nikah ing amat indah darurat nalikane darurat. Nalikane darurat niku nggih halal asline ndak boleh nikahi amat karena darurat. Ya, maka dia boleh mensolatinya. Ya Allah kok semantuk dengerin. Wahala kolan dadi akan sapa Allah sik kefailan. Wahala kolan dadi akan sopal insan yuridullah ayu khafifa wahala ko. Wahali sik. Kok khuli khala ko to. Wahuli ko. Ngoten nggih. Wahuli kolan den dadi akan sopal insanu menungso didadakan do'ifan ingkang apes wa khulikol insanu do'ifa ay ajizan dikese kang apes apes ndak bisa an mukhalat fatihawahu saking nulayani bedani piro-piro kesenengane insan wairoko dirintor ora mampu ala muka baladi dawaihi ing atase madhep pira-pira pengajake pira-pira pengajake hawahu niku khaisulayas biru ing dumeskane ora sabar ora betah sapa insan ora sabar aninisa saking pira-pira wong wadon wanit tiba isyawati lan ngenuti utawa nuruti pira-pira kasenengan walayas tah dimulan ora bisa gawe juru laden ora bisa gawe pelayan dewe juru laden ya perantaraan kowahu ing kekuatane insan niku ya kekuatannya tidak bisa melayani ala masakit to'at ing atase abote piro-piro ngabukti atau to'at walidalika kalau mungkin ajizan tidak bisa khofafa ngendengakan sapa Allah Gusti Allah taklifahu ing
taklife Allah, tuntutane diperingat. Wa qara'alan maca sapa Ibnu Abbasin wa khalaqa, tidak wa khuliqa tapi wa khalaqa. Wa khalaqa sapal insan alal bina ing atase mabni lil fa'ili marang mabni fa'il, ora khuliqa tapi khalaqa. Wa dhamiru utai dhamire iku lillahi bari marang Allah Ta'ala. Iku lillahi bari marang Allah Ta'ala. Mencolot, eh? Hah? Ora? Saya kira mencolot. Bali ikulillah ibari marang Allah Ta'ala maulur sopa Allah. Jadi nak dimabni fa'il niku domire kembali kepada Allah. Berarti kholakon dadi akan sopa Allah al-insana. Jadi bali ini domir pada kholako itu adalah isinya Allah, bali marang Allah. Kholako sapa Allah al-insana didadiakan do'ifan ingkang apes. Tidak bisa, yuk bisa tapi lemah, kudu berat, perjuangan berat. Ya ayyuhalladzina iling-iling wong akeh, amanukang podo iman sapa alladzina. La takulu aja mangan sira kabeh amwalakum ing pira-pira bondo sira kabeh bainakum ilm antarane sira kabeh dengan cara bil batili kelawan batal perkara kang batal karpe batil ai bima tegese perkara sing yukhalifu kang nulayani atau bedani nulayani apa ma asyara ing syariat atau syara. Jadi pokoknya jangan makan makanan diantara kamu dengan secara salah, secara batal. Itu hal-hal yang tidak sesuai syara. Misale mangan lewat waso panora kondo, meskipun to intip. Kalau gospi koyo dene waso ya. Intip kan turahan kan, bareng liwet turahan intip gitu kan, aja langsung sikat mawon. Kalau gospi koyo dene wasop, wasari kotilan nyolong, wal khianatilan cedro, khianat. Wal kimarilan totoan taruan, totoan taruan nih kulo. Nopo mawon bebas wae taruan, buh, genep genjil, ya, sapa sing genep, ngei sing ganjil niku kan totoan taruan. Wal kimarilan totoan, wa ukuti riba lan piro-piro transaksi riba, piro-piro akad riba, wa sahadati zurilan saksi goroh, saksi palsu, wal khalfilan sumpah al kadibi kang goroh dusta, wajah til hakilan ngangasi ora percaya, wajah til hakilan ngangasi perkara hak, dari perkara hak dia tidak percaya. Niku sesuatu yang menyalahi atau berbeda dengan syara. Ila antakuna ingin to ono opo ambal siji ono iku tijarotan dagang. Tapi dagang iku carane piye? Baik mustari antaro den saking rido ridonan mingkum hale tetep saking sira kabeh ai mingkum qur'an maca sapa Asim Mam Asim wa Hamzah wal Kisai tijarotan ing lafat tijaroh binasbi kelan den waca nasab ai layak kulo tegese ora mangan sapa bak dukum sebagian sira kabeh ambalan ing pira-pira bondo bihoi ritorikin kelan tanpa jalan jalur syariin kang bongso syariat. Jadi selain jalur syari,
bal kulu balik podo mangano sira kabeh. Amalan biwari turukin sarien kang boso sarak bal kulu balik mangano siro kabe piantakuna gamento ono opa almalu bido biro bondo ono iku dijarotan nopon iku dagang sing sodirotan kang metu muncul antara din saking rido ridonan saring rela antara penjual dan pembeli itu. Mingku maca saking sira kabeh wal bakuna lan maca sapa sapa ulama kang weneh birofi kelawan rofa jadi dijarotun tidak dijarotan tapi dijarotun ailakin biantu jada tegese tetapi ini kelan dendemu opo sing dendemu hilang terus. Dijaroton ngoten iki birofi. Ai lakin biantu jada, tapi nek kelan den temu apa dijaroton dijaro dagang niku anti binafsin saking legane ati, bagusi ati atau legane ati. Wala tak tululan ojo mateni sira kabeh. Ang pusakum ing awak dewi siro kape. Ai wala taf alu tegesi ojo ngelakoni siro kape. Ma ing perkoro tas tahikuna kang ngehaki. Ma ing perkoro tas tahikuna kang ngehaki siro kape biklan ma berhak alkot la ing din peteni. Ya membunuh otomatis mata saikuna niku min kotlil mukmini nyatane matani wong mukmin piantu jada gambento den undita min kotlil mukmini al kotla min kotlil mukminina sedih. Nyatane matani wong mukmin bihoiri hakin kelawan tanpa hak malih waridatilan murtad wazinalan zino bakdal isoni sause karekso innallah asdunia Allah iku kana ono sopa Allah bikum kelan siro kabeh iku rohiman dat kang welas asih hai sunah yang demikian nyegah sopa Allah kum ing siro kabeh angkul lima saking saben perkara tas tau jibuna kang netepaken siro kabeh ing maniku alaihi ingatasi dita. Ya Allah.
anti binafsin wala taktululan ojo madani wa innallaha kana bikum rahima ay khai sunaha yang demeskirane nyegah sapa Allah kum ing sira kabeh angkul lima saking kabeh ini berkortas tau jibuna kang netepaken apa netepaken sira kabeh bihi kelan ma netepaken masyakotan ing kangelan dari sesuatu yang menyebabkan kamu kesulitan waman te sapane wong ku yaf'al nglakoni sapa man dalika ing kono-kono manaha apa sing jen larang niku aima tegesi perkara nah kang nyegah sapa Allah alnuska ing ma mingkot li nafsi nyatane meteni awa-awaan wa ghairi lan liyane kotli bayane ghair minal mukharomati nyatane biro-biro perkara kang den haramaken oleh mateni dulman udwanan nggih kelawan ngani ngoyo aifrotan tegese kelawan liwati wates fi mujawazati khatil halali ing dalem ngliwati pelanggerane hat ing dalem ngliwati watase halal itu udwanan melewati batas halal wadulman lan kelahalitor halikang ngani ngoyo nah mencolot kondo ya nah kroso ya diwau wadulman lan kelawan ngani ngoyo ay itianan tegese nglakoni bima kelan perkara layastahiku kang ora ngaki sapa wong hu ing ma niku. Jadi sesuatu yang bukan haknya ya dilakukan. Fasaufa nusli mongko bakal bali atau bakal manjengaken wadulman aitianan bimalastaiku fasofa nusli mongko bakal manjengaken sopo ingsun ingsun Allah gehi ingman ainut khilu tekesi manjengaken sopo ingsun ingsun Allahu ing man wau sun panjengaken naron ing neraka sing ha ilatan kang medeni jadi dal azabitor banget siwalane wakanan ono podalika mengkono-mengkono isla'ulu an-naron itu loh manjingakan nusli opo dalika mengkono manjingakan neroko Allah ingatasi Allah ono iku yasiron kang gampang ay hayinan dikasi kang gampang intas sanibu lamun ngedoh apa intas sanibu lamun ngedoi siro kabe kaba iroma ing gedi-gedini perkoro tun hauna kang den cegah siro kabe anu saking ma atau tan hauna kang podo ngelarang ngelereni siro kabe anu saking ma wakanala nopo dalikam konom konom itian bima laistahikuh ini bu ai islahu tekesi oleh manjingaken ing Allah ing man wa anra an nafsa ing nafsu mingkali saking dawa Allah
Ndi kita waca. Alallah isla'u annaro alallah yasiro aihayina antastani puyento ngedoi siro kabe kabe iroma ing piro-piro gedini perkoro dunhau nakang dintegah siro kabe anusa kengma wakana onopo zalika mengkono-mengkono. Mata nauna anhu saking ma fi hadis surati ing lemikilah surat yonu kafir mongko intasani buka bairo mata nauna yonu kafir mongko bakal nglebur sapa ingsun menghapus angkum saking sira kabeh sayiatikum ing piro-piro ala sira kabeh ai sawa irikum tegese piro-piro dosa cilik sira kabeh sing dihapus min jamaatin saking golongan siji ila jamaatin marang golongan kang oneh. Wa min jumaatin lan saking jumaat siji ila jumaatin marang teko jumaat kang oneh. Wamin sahdi Ramadana saking wulan Ramadan ila sahdi Ramadana tumeka marang wulan Ramadan kang weneh. Wallahu a'lam. Assalamualaikum.